Dumateng panjenenganipun menika kadang pangumpulung pengarak utawi pengering saptawis kawula aturi sareh menika taksih nenggo kadang kula paniti busana anggenipun sumadya tata-tata rarangkenipun panggih. Ugi dumateng panjenenganipun menika kadang kula biyata sinoman ugi pinisepuh kawula nuwun donga pangestu panjenengan badhe hangatane lumampahing adicara panggih. Saderengipun kawula nindakaken jejiban luhur kawula nuwun dumateng panjenengan supadosa derek nyengkuyung derek menika Bapak Ibu oh nggih derek anggenipun donga dhateng kawula anggenipun nindakaken jejiban luhur. Dumateng panjenenganipun menika piti sepuh ingkang utami Mbak Titis delok ndek ngarep kono sip. Wuswah yani mangsa kala dumawahing kodrat anenggih wonten titahipun Gusti kang asipat jalu kelawan wanita ingkang sumadya netepi jejering agesang nuninggih upacara panggih kairingaken ungling gongsa Giro manten. Satuh punika payung bawat songsong agung tunggul wewenang minangka pepayung budi rahayu tindak ira risang pinanganten kakung dalah pinanganten putri ingkang arsa hanetepi darmaning asepuh inggih punika lumampahing adicara panggih sinegek kang marweng kawi gantos ingkang cinarita lah manikata sekaring kedaton sampun sabga ing gati sampun kandhek sak ngajengipun gadri ing sautawis payung bawat songsong agung kang sampun aweh pepayung budi rahayu tindak ira risang pinanganten kakung apa to kang dadi sangune sahadat kalimah kalih katon nitih kreta kencana tinarik kuda papat gusiring wanara seta lumampah iring-iringan kadya ndarulir sasi purnama siji sinegek kang murwing kawi kawistara cucuk ing lampah ingkang nderekaken langkung tindak ira risang pinanganten kakung sampun sawega ing gati nderek jenggaring risang pinanganten kakung saking sasana palerman lumarat mring sasana panggih lah menika to lamat-lamat lamun to dumelenging tindak ira risang pinanganten lah menika to cucuk ing lampah kinarya tindak ira risang pinanganten kakung sampun dumugi sak ngajengipun gadri sinegek kang murwing kawi gantos ingkang dinarita risang pinanganten kakung kandhek sak ngajengipun gadri tanggap ing sasmita nyawataken gantal sedah rinakit paripurna nyawataken gantal sedah rinakit kandhek sak ngajengipun gadri kasaru Joko Bagus dalah putri Domas kinen kinarya liru kembar mayang tolong teguh lagi lah dek ya satu punika genyo haliru kembar mayang paripurna liru kembar mayang wangsul dateng sasana ingkang sampun kawuri datan kantun paniti busana iki menika ibu pinisepuh ingkang utami
kasuwun idi pangestu mrih yuwanane lumaksananing adicara panggih. Monggo Kanjeng Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun sewu dumateng Bapak para pinisepuh miwah anem jaler pawestrinipun nggih. Dene kula namung dipun suwun raos kula saklimah kapuren ndhawuhaken temanten sekalian. Sinten ta kang manggen wonten pendapanipun keluarga ngriki kang maujudipun kemanten putra kelawan putri. Kang keturunan widodari saking kahyuwangan cahyane mancing dhateng kemanten sekalian. Dene kembang setaman kembang manca warna maujudipun kemanten sekalian ing dinten Rebo pon ngriki. Bapak Ibu sedaya mawon nyenang seseni nggih. Kemanten sekalian badhe mecah tikan. Assalamualaikum salam. Cepta rasa sejati-jatine rasa. Kemanten sekalian nukulake rasa ngrentekake raga njumbuhake pakertining budi. Nyanyuwun mring Gusti Kang Maha Wiji mrih tentrem rahayu ning bebrayan. Mugi kaparingana wiji apa ta wujude? Wujudipun si jabang bayi lanang kelawan wadon ingkang lair putra dadi putra ingkang utama, ingkang lair putri dadi putri ingkang sejati-sejatining urip ana alam donya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sinegek Kang Murweng Kawi gantos ingkang jinarita. Purnaning Ibu pinisepuh anggennya lumapak adicara panggih utawi jawat asta. Menika risang pinanganten kakung dalah putri sigra hangatane lumapaking adicara midakan tiga. Punapa kang dados werdining midakan tiga sadumenika? Sampun sae tumrap hukuming negara, sampun sae tumrap hukuming agama. Sampun sae tumrap ingkang asama. Paripurna midakan tiga risang pinanganten putri nun inggih Nimas Ayu Siska sigra masuh ampeyan. Hamengku pralampita genya masuh ampeyan wiwit ing rikalenggan menika ngantos akhir tansah badhe ngabekti marang ingkang garwa. Nanging batos risang pinanganten kakung Den Bagus Bayu Setiawan. Diajeng garwanipun Kakang Diajeng. Ayo siramu tak junjung derajate Diajeng. Eling-eling ana ngarsaning Gusti. Aku kelawan Diajeng ora ana bedane Diajeng. Kakang Mas nun inggih Kakang Mas mangestokaken dawuh Kakang Mas. Paripurna kajunjung derajate. Risang pinanganten putri jumeneng jajar. Sigra tanggap ing sasmita ngadani lumampahing adicara pradakjinan. Punapa kang dados werdining pradakjinan? Awit manungku puja ngarsanipun Gusti ingkang Maha Wikan. Mugi risang pinanganten kakung Bagus Setiawan tansah mapan wontening gedhangan mriki satu punika. Paripurna lumampahing adicara pradakjinan Kanjeng Rama inggih menika Kanjeng Rama Bapa Buiri Ibu Siti Hasanah sigra mundi wontenipun Kendhil Pratala. Punapa kang dados wardining Kendhil Pratala satu menika? Tuwirta wening tuwirta sari tuwirta kamandanu. Tuwirta wening hamengku pralampita mugi wening cipta rasanipun risang pinanganten putri dalah kakung. Tuwirta sari mugi risang pinanganten putri dalah kakung tansah kalis gudha sambe kala. Anggenipun badhe lelumban nuju brayat agung. Parandene tuwirta kamandanu mugi ingkang putri enggal pinaringan wiji kang mulya. Kama kang danu, kama kang suci. Sinegek Kang Murweng Kawi gantos ingkang jinarita. Satu punika Kanjeng Rama katon hanggendong marang ingkang putra.
Tajak jang ya. Aduh. Katon Hamboyong ingkang putri arca kalenggahaken gading dampar kencana. Sindur binayang kang warni rekta. Pratandha sampun antuk sih kalingga murda jimat pangripe saking Kanjeng Ibu kang warni seta. Pratandha sampun antuk sih kalingga murda jimat pangripe saking Kanjeng Rama. Kanjeng Rama mbaka sepecak mbaka setindak tansah tumungkul tansah manungku puja ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci ing pangajap ingkang putra hayu kalis ing sambikala genya sami lelumban hangayai samudraning gesang sinege kang murweng kawi lah menika ta sangsaya dangu saya cetha saya ngalelo cucuk ing lampah lamat-lamat sampun dumugi sasana rinengguh cucuk ing lampah sampun kandhek sak ngajengipun sasana rinengguh sineget kang murung kawi gantos ingkang cinarita anak kunggir Kanjeng Rama mangestakaken dawuh Kanjeng Rama ayo siramu sineget kang mereng kawi gantos ingkang cinarita lah menika to paniti busana sampun hangatane lumampahing adicara bobot timbang adicara pangkon hamengku pralampita adiling Gusti boten bandhinde manut marang ingkang putra dalah ingkang putri anakku ngger siramu ora tak timbang bobot sing bena-bena anakku ngger bagus Setiawan dina iki tak dadekake anakku dhewe senajan putra mantu ngger anakku syukur yen kaya mangkono bapakne paripurna lemampahing adicara bobot timbang menika paniti busana Mbak Nanda Dekik sigra ngadani lemampahing adicara candhakipun inggih menika adicara tanem jero anakku ngger Bayu Setiawan wiwit dina iki dina tak wisuda dadi pangembating praja ngger tegese dadi kepala keluarga ya Dole siramu kudu bisa paring pituduh kang becik pitutur kang apik marang garwamu besok ya ngger anakku Bayu yen kagungan putra aja nganti bandhinde manut marang putramu ya ngger anakku Kanjeng Rama mangestakaken dawuh Kanjeng Rama paripurna lemampahing adicara bobot timbang tanem jero menika paniti busana inggih menika Mbak Nanda Dekik ingkang dipun taling dening panjenenganipun Ibu Wini Sepuh ingkang utami menika cucuk ing lampah sinatriya kang sumadya Satupika mundi wontenipun Kacar Kucur. Punapa kang dados werdining Kacar Kucur? Kacar Kucur dudu sanak dudu kadang dadi sedulur. Apa to kang dadi isine satu menika jagung kawak, dele kawak.
Godhe kawak lan arta kawak. Amung kewala manungku puja ngarsanipun Gusti. Kawak beras parine, kawak donya branane. Diajeng garwanipun Kakang Diajeng. Kakang Mas nggih Kakang Mas mangestokaken dawuh Kakang Mas. Iki guna kaya anggone Jaka Sedana ngupadi sandang kelawan pangan Diajeng. Tampanana ya Diajeng. Kakang Mas nggih Kakang Mas mangestokaken dawuh. Paripurna kacar kucur menika sinimpen centong pedaringan. Kanjeng Ibu, iki guna kaya anggone Jaka Sedana ngupadi sandang kelawan pangan Ibu. Tinampi Kanjeng Ibu mugi dados sarana anggen kawula badhe lelomban ngayahi samudraning gesang. Anakku nggih ya anakku. Bakal tak simpen centong pedaringan ya nggih, aja nganti obah lan owah. Yen dudu kersaning Gusti Allah kang obah kang owah ya nggih anakku. Kanjeng Ibu mangestokaken dawuh Kanjeng Ibu. Paripurna tumapak ing adicara kacar kucur sinimpen centong pedaringan. Menika jujuk ing lampah sawega ing katiha mundhut. Kacar kucur nggenya paripurna Jaka Sedana Pak maringi sandang kelawan pangan dhateng Mbok Sri Sadana. Satu menika paripurna kacar kucur gantos maping adicara dahar kembul punapa kang dados dedaharanipun satu menika sekul panjang punjul, sekul panjang ilang. Manunggu puja ngarsanipun Gusti ilango balak sengkalane, ilango sukertane, ilango sarap sawane. Diajeng garwanipun Kakang Diajeng. Ayo siramu tak kanthi kembul bujana Andrawina. Iki dedarane Ratu Agung Binatara Diajeng. Kakang Mas nggih Kakang Mas mangestokaken dawuh Kakang Mas. Sekul punar amung hamengku pralampita batos kang unar-unar. Muga saged lebar luar ing dinten Rebo Pon niki. Parandene sekul kuning amung kewala muli petri sedereke risang pinanganten kang rupa kuning kang jangkung wiwit donya ngantos ndelahan. Diajeng garwanipun Kakang Mas nggih Kakang Mas. Satu punika sinigek kang murwing kawi. Paripurna dahar kembul menika cucuk ing lampah hamundi wontenipun serbat degan. Punapa kaya lindu nek Filipina. Diajeng garwanipun Kakang Diajeng. Ayo tak kanthi ngunjuk serbat degan supaya awake dhewe enggal diparingi momongan. Kakang Mas nggih Kakang Mas mangestokaken dawuh. Sinegek kang murwing kawi purnaning hang ngunjuk serbat degan. Paniti busana tanggap ing sasmita sigra ngatane mampahing adicara sungkeman utawi pangabekten. Pramila datanmu kalamunta duwung kaloles dening panjenenganipun risang pinanganten putri. Awit datan prayogi lamunta ngagem sikep pusaka sowan ngarsaning Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Canela ugi kedah uwal saking hangganipun risang pinanganten dalah Ibu. Ibu kang gembol kula danguning sangang condro dasa hari, Ibu. Kula nalika semanten kagembol Ibu
suwene 9 wulan no alam kandungan Ibu. Dene sowan kula marang ngarsaning Kanjeng Ibu. Ingkang sepindah kula nyuwun agunging pangaksama. Aku njaluk sepura Ibu. Awit kula nalika lair procot tansah ndamel repote Ibu. Nalika kula lair ngantos semriki niki dereng saged bales budi dhateng Ibu. Nanging kula sampun kaladuk kapundhut lamaing permanda silaing wong akrama. Kula sampun kebajut omah-omah Ibu. Lajeng benjang napa kula saged bales budi mangsulaken setetes inggih menika banyu susu sing nalika semono tak jaluk. Ibu, kula nyuwun agunging pangaksama Ibu. Pangapuran Ibu ingkang agung kula suwun Ibu. Kadya suman dalar rasane ngati banyu geme Kang putra sajuga tumetes deras waspane kene-kene anakku nggih putriku, anakku sing tak gadang-gadang minangka gantine wong tuwa ya nggih putriku. Nduk Siska, aku wis ngerti apa kang dadi sediamu ya Nduk. Kanjeng Rama mangestokaken dawuh Kanjeng Rama. Lajeng napa gunane Kanjeng Rama? Donyaku akeh, pangkatku dhuwur. Nanging nek bapak ibu gak ndongakake kalih kula Kanjeng Rama. Iya nggih. Sekabeh katurmu ya wis tak tampa, nanging bapak kelawan ibu iki dipisane mung ndongakake ya nggih. Muga sedya suci kang mbok candhi bisa kalestari. Lestari anggon kita jejodohan ya nggih anakku. Kanjeng Rama mangestokaken dawuh. Nanging sampun ngantos wonten pedhote Kanjeng Rama gegulang kula mentah dhateng ingkang putra. Iya nggih iku wajibe wong tuwa. Sun tampa panyung kemira moga antuk berkahing Gusti anggendi roba brayan. Anakku kaya gajojo-jojo batinku anakku. Sepiro bobote anak ora bakal ngrepoti wong tuwa kanggoku ya anakku. Apa maneh anakku Tule Bayu Setiawan. Jejera wong tuwa, jejera lungguh dadi wong tuwa kang miguna tumanduk nusa kelawan bangsa ya nggih anakku. Bayu Setiawan. Kanjeng Rama mangestokaken dawuh Kanjeng Rama. Iya ya nggih. Wis bajutno anggonmu gegulang, anggonmu kekanten asta marang garwamu ya nggih. Kanjeng Rama mangestokaken dawuh.